Ngopo Bagong? Ngopo ya Gong memang? Kok lemu mlaku miring-miring. Isin ya aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ning jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Apa? Apa to? Apa to sebabe? Kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Biar kowe ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop. Nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Darawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Darawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki.